dilakoni tutupan ki. Mau yo ora ono telepon nek wong ndi wong iki. Apa tulisan iki ya? Mas, angsurane tak dokok ngisor baju ning jemuran. Jemurane rek semono akeh iki. Sebelah ndi iki? Iya, ngisor pakaian jemuran iki. Ini ora ono iki. Oh iya iki ya, kene iki. Oh iya, store. Iki entuk tulisan iki. Nek hawane mendung entasno sisan jemuranku, Mas. Engko nek kodanan. Aku komentasi wae iki lah. Males sih kongkon wae iki maksude piye iki, Mas Abah iki. Rasa cerewet nek pengen setorane lancar. Yo udah kongkon wae iki. Nemu nek udan yo piye yo mesakno. Iki lah ngapa lah. Senengane kongkon wae nasabah iki yo. Sing liyane iki yo ora kongkon iki yo. Iki kongkon wae iki. Iki lek ana ada susu wae iki, piye entasno ora iki. Wis ora apa-apa lah. Wangi. Ora iso ngambung susune nek ngambung adahe ora apa-apa iki. Yo.